Oh iya. Maaf, Bro. Halo, halo kok sik urung kok wis wahu iku lho kok iso. Wis ramene mbah urung ha? Urung-urung kok lho, Mas wis ramene mbah. Lah. Balerenge, guys. Katuran sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini gak blereng. Blereng nggih, Mbah nggih. Walah, masak kok panas. Iki sing gak panas ning ndi? Lah ngene lho ketek. Lah iki gak panas nggih. Katuran sugeng siang alhamdulillah kagem warga masyarakat endi iki? Warga masyarakat Desa Ngelo nggih. Heeh. Teng daleme Bapak sapa Mas? Oh nggih. Teng dalemipun Bapak Wardoyo ya. Ya. Bapak Wardoyo sak keluarga gadah damele walimatul ursi alias pernikahan. Sapa mbek sapa? Sing nikah jenenge? Hah? Salah siji ya. Kowe sapa Mas? Mas Pasha karo Mbak sapa? Mbak Putri ya. Lah ndemek sithik ae kok titik kok iso. Nggih, dalam rangka acara pernikahan Mas Pasha dan juga Mbak Putri ya. Alhamdulillah matur nuwun sanget sampun nimbali pagelaran sandiwara ketoprak Wahyu Manunggal ingkang dipun pimpin dening panjenenganipun Mas Wahyu Sucil ingkang mijil saking Desa Sugian Banjarjo Kabupaten Blora Mustika. Perdana ya Nduk ya. Tampil ning gone Desa Ngelo. Lah yo aku sampai ubeng-ubengan iki mau. Lah ngene lak genah kok iso. Oke, dipun donga-dongakno ya Nduk ya. Iki awak dhewe diundang mrene kon donga. Nomor 1 kon donga, nomor 2 kon nglipur nggih. Kagem amin urung kok aku urung donga kok iso wis amin iki lho kok iso. Kagem keluarga Bapak Wardoyo dalah Ibu Dasirah nggih, heeh. Mugi-mugi didonga-dongakno ya Nduk ya. Sabubare nanggep ketoprak Wahyu Manunggal kagungan rezeki ingkang kathah berkah melimpah turah-turah. Amin Allahumma amin. Semanten ugi kagem pengantin kekalih Mas Pasha adalah Mbak Putri, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, cepat mempunyai momongan dan siji ojo pegatan. Wis pokoknya siji nggo selawase ya. Ngono. Penting siji iku ojo pegatan ya. Lho nek aku yo jelas ping pindho ora kanggo terus kok iso wedok iso. Lah, aja ngendomboke. Iki ngendo Mas manten ngono lho ya. Dek kae aku nek ndongakno kliru ya, sing buah tak kandhani, makane pegatan kok iso. Nek ndongakno kliru kok iso. Niki dongane sing leres sedaya nggih, pokoke didongakno kagem Mas Pasha adalah Mbak Putri semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, langgeng tekan kakek-kakek ninen-ninen ya Nduk ya. Cepat mempunyai momongan. Pokoknya nomor 1 kudune ndang duwe momongan ya Mbak ya. Mbak Putri tak kandhani ndang duwe momongan. Nek gak duwe momongan ya wis pediot nih loh kayak aku wesan kok iso. Ya, bareng Wahyu Manunggal kali ini satu tembang permintaan dari belakang campur sari dulu nggih. Mas Ulin. Nah, ki mau tak balap kok. Ki ngerti ta ora? Nah, ditantin-tantin kok iso. Iya ketoke iku tersangka. Mas Ulin mangga satu tembangnya ada tombol kangen nggih. Ini kerja bareng audionya apa, Mas? Putrajaya dari mana? Oh, Sambeng. Kasiman yo ngerti aku, membah aku kono kok iso ya. Oh iya, sampe loro Indah Purnama karo Putrajaya. Wah, luar biasa sekali ya. Juga bareng Mulia Bro. Ada Mas Ulin, tukang kendangnya ning ndi?
muga-muga tinggal panglipur masyarakat desa Ngelo khususipun tamu undangan sedaya. Halah semuanya cah. Ngerogoh apa kok iso ngeroh? Oh iya lah ngono lho. Waluh, abang kabeh ton. Sini iki lho, ibuke ning guyu cah ya wah. Aku sampai isen aku. Loh, aja sing biru ah. Oh entek. Ngenteni entek sih, entek kok dilebono saneng tak kandhani kok iso. Lagune napa? Rondo bebas kok iso. Walah. Andai kan tak berpisah iki ketoke laguku iki. Tapi iku lah andaikan, tapi nyatanya ya berpisah ngono lho ya, Nduk ya. Oke, satu tembang permintaan dari sinten iki? Mas siapa? Patri. Pak Ketua. Oh, Pak Mantri. Aja Pak. Mantri sontek tah mantri napa iku? Wah. Hah? Oh, ngertena nati. Oke, jalukane. Lah. Duh, telusuken lho. Iso wis tenang pokoke karo Wahyuman Bang kok nek gak iso nderat tanggo PR kok iso. Suwira tahun untuk PR kok iso ya. Ayo tak panggilkan artis-artis cantiknya dari Blora Mustika khususnya dari Wahyu Manunggal ya. Ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Enek sing urung teko barang ya. Sing dhisik iki. Iki nomor 3 1 2 3. Wis nomor 2 piye? Oh iki. Oh ini namanya DIK Semanda. DIK. Iki jalukane nganu Nduk. Apa iku mau? Andaikan tak berpisah. Andaikan. Oh ya. Andaikan tak berpisah, Mas. Ya, sing lagi lagune iku sing lagi trend itu lho ning TikTok. Gak sing iku kok sing di Pak. Andaikan diri ini tak berpisah iku lho. Tak iya kok takkan seperti ini guys. Diriku dan dirimu iku lho ya. Kana marjane kana maksudnya diskete kancar lho balik 100 nyawara 50 balik 100 wis lagi pertama wis rugi besar iki piye nah ganti ya ayo diika dulu nyanyi sakarep ya sing penting angger ika wis gone sayang mikir dipendet sayang mas iki mikir aja bengok iki lah yo karo Jong iku double ndek nih. Beda rupa, Mbak. Lah iya. Ayo sayang, wes andai kan tak berpisah nanti dulu ya. Kok ben Masulin dipikir. Nah, karo anak-anak iku juga mikir ya. Lagune sing piye? Campur sarinan ya, Mbak. TikTok iku lho. Oh iya ya Allah ya Allah. Iki peh 20.000 kok iso dinyenek sia-siakan iki ya dhuwit. Kalah. Lah, iki gampang iki kalah. Kalah. Oke? Campur sarinan ae, Mbak. Apa sayang? Liwung. Lah, iki jalukane 10.000 liwung, Mas. Dene milih sing murah kok. Wis gak apa-apa. Gak apa-apa penting diikas mantannya ya. 10.000 ora. Nah, obat sido 1 juta ya, Nduk. Oke. Satu banyak ada liwung gue lah iki maju bule pupuk.
lah ngono wong dibayar-bayar tenanan iso ngene iki piye le cah iso. Tenjengkeng, Mbak. Lah iya, ndelok sithik. Lah, iso. Nah, ndelok sithik. Pas aku jek nom-nom, mboke ae sing wis tuwa lah, jengking lah sing apik ngene piye kok iso. Lah, kowe lah terus kok iso lah terus. Ayo, Kak. Lha iki piye kok malah kok iso terus tak jarak kok setengah jam Dara. Ayo, Kak. Setiap Hey! ditoreku nang siramu dadi sisihanku. Mugi Gusti lilani tresnaku bakal dina wong mati. Iya, iya. Wah, yuk manunggal. Iki lho. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Wah, bingung aku sampean. Mas Mulya Prabu Seprimi. Oh iya gak iso kono sing. Hey! Wah, yuk manunggal. Hey! Iki sing ora keringetan kok bayarane separo lho ya. Kudune keringetane mergawe sing dibayar keringet kok iso. Keringetan kok ora iki. Nah, demi anggere gak keringetan tak bayar separo. Nah, kok iso Heran mbok dhewe. Wedane antri keringet dene. Berarti ora sehat, Mbak. Gak sehat dene. Ayo, Cah. Setiap Hey! ditoreku nang siramu mugi Gusti lilani tresnaku bakal dina wong mati. Ladalah. Satu wonten liwong nggih. Ha iki permintaane sapa Mang Ilahi Taala. Kono semintang. Iya ayang-ayang kok iso gegetem ngene ku ndak piye no Cah, ku ndak iso. Lah iki aku sing bedakno sing digawe kambek sing ora iki sing ndi kok iso. Lambine kembar kabeh ndak sing digawe sing endi. Lambine kembar kabeh nduk badike ya, Men. Hah? Pokoknya saya membel-membel ya, itu sendiri gawe berarti ya. Nah. Ayo sayang, ini ada permintaan juga ayang-ayang ya, pokoknya antri ya. Nanti dikasih satu persatu, nih gak dikei, nih gak canda ya engko bengi. Oh, ketoprak mau nginep ae kok iso. Santika, ayo nduk. Ayang-ayang iki bagian 6. Mbah ayang-ayange sapa? Ayang-ayange dhewe. Dalam. Ku mang 20.000 DP lho, kancane duwe 50 kok ora sungkan ngene. Kancane duwe 50.000 ora sungkan.
manunggal. Ati kanandang seni teliang Dua ta? nyawa Iya, kok beri tak coba. buka tresnan nimas wong ayu tak jalu ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban
iso. Apa mau genem? Ngertenanati. Gak ono iki ngertenanati tak bedhek gak ono. Gak ono kandhani kok wis bedhe. Iki mau diganti ya, diganti yang minta andaikan diri ini. Mang wis diganti ayang-ayang berarti. Oh gak? Oh nyidam jemblem Pak walah nek jemblem iki duwe kathah kula jelas. Mutlak iki ono iki jelas. Nah, masa iki berarti lak 5.000-an siji. Lho iya wong jemblemku 10 kok piye? Kok iso 11 malah. Dak 5.000-an kok iso. Ya ndak ya, wis iki jembleme didol 5.000-an landuk ra dedeh. Yo kada luar so. Aja kok iso ya. Heeh, nyidam jemblem. Kan diganti aja ya. Oh gak diganti mau diganti ayang-ayang mau Aku mau pokoknya nimbali sawang. Oh iya, trio siapa? Trio mek-mek. Ayo, monggo naik ke atas panggung. Sing di. Trio mek-mek ngejane sing di mek-mek dak opo. Untuk ibu-ibu trio mek-mek monggo naik ke atas panggung ini panggilan khusus untuk trio mek-mek. Mbah apa sing mek-mek kok. Aku pengen ra wonge ngono nduk kok iso. Oh duit di mek-mek. Ayo Bu, Ibu nggih, ayo langsung naik ke atas panggung wis ora jebrol wis aman iki. Pol aman pol ya. Trio mek-mek jare kok. Ayo Nduk, sayangku sing jero nyanyi jero lu. Ayo kowe. Tan nyanyi kalah. Nyidam jemblem. Kalah, Mas kalah tok apa kalah weton? Kalah tok. Oh iya kalah tok. Kalah sing mbok kayak kamu. Oke, yes. Kalah ini ya. Yeah. Kamu nyidam jemblem mau? Aku gak lah. Mau kan jemblemmu enak wis to. Mau jemblemku cilik kok. Saya ketewu gak iso. Nyidam jemblem mau? Iya. Ya, monggo Mas nyidam jemblem nggih. Iku piye? Pokoknya sing jajan niku mau tunggalan ning guri ku mau lho sing buntelan godhong biasane. Aku gak uman kok. Ya. Yo gak ero. Wong wis pirang-pirang mbok cerita. Iki duwite ambek sapa, Mbak? Duan monggo nyidam jemblem duwe. Lho, lha piye iki duwite karo sapa kok sampean? Andani ya. Andas, dicuci Andas. Hah? Oke, senarengan. Yo. Ayo. So, duwite karo sapa? Lah, duit nyidam jemblem iso.
Oh Siva sayang, sini sayang. Yuk kalah yuk. Oh ya minum dulu. Lihat. Nah, diaturi 2 lagu lagi nggih. Nah wis sore. Dagelane bendang metu nduk. Nah sithik padha rata ya. Yuk. Satu banyak ada kalah. Ojo tolong rat Mas Ulin. Loro ae. Loro 5. Sayangku sinarengan sapa di programmu? Cek Wahyu Manunggal. Barang Wahyu Manunggal. Hah? Apa
Oke, ayo Siva. Siva. Loh kok wes iki are? Sapa le Caca? Tik mang sini. Cahaya sinar audio. Ya ke cahaya sinar audio. Cahaya sinar ilahi. Sini sayang. Soal tembangnya ada apa? Sinarengan ya. Sak rep ae. Mangi lha tambal ban ae ya wis tambal ban ae Mas. Lah ngono lho sing gampang kok iso arek sak lagu kok. Iku nyawar ku karek sak lagu ndang diwehno set ngono lho. Aisa. Malah aku ndak geding aku kok bengi neh. Iso. Oi, terakhir ge karo tadi bendarane rawuh monggo Dara. Iki nganu golek duit tambal ban.
numpuk. Owe, tambah numpuk. Owe. Sayange wis bar. Owe. Kok iso manggon darah. Lah, cah. Wis engko bengi dibuki nduk ya iki.